arti kupu-kupu masuk rumah? Kabeh mesti wis tau ngalami iki. Lek nek kupu-kupu mlebu nyang jero omahmu, wis kondang mitos iki tandane arep enek tamu sing teko nyang omahmu. Kuwi bener apa ora? Ayo dibahas ning video iki. Mitos kupu-kupu masuk rumah. Kuwi ora cuma enek ning nggone negarane dhewe, ora cuma ning tanah Jawa. Ning budayane negara liya, ning jabane Nuswantara, ya akeh sing duwe kepercayaan tentang kupu-kupu masuk rumah iki. Lah terus apa artine lek enek kupu-kupu mlebu nyang omahmu, mbuh kuwi awan apa bengi? Ayo dibahas siji-siji. Lek enek kupu-kupu mlebu nyang omahmu nalika awan, yen kupu-kupune muter-muter ning ruang tamu, kuwi artine bakal enek tamu sing bakal teko nyang omahmu. Kuwi wis kepercayaan sing turun-temurun. Akeh kebuktine tinimbang orane. Yen kupune warnane cerah, mbuh kuwi kuning, putih, ijo lan warna-warna cerah liyane. Artine tamu sing bakal teko nyang omahmu duwe niat apik. Mbuh kuwi nggawa kabar kang becik utawa nggawa rejeki kanggo kowe sak keluarga. Nanging yen enek kupu sing mlebu nyang omahmu kok warnane nyeremke, mbuh kuwi warna ireng, warna gelap sing liyane utawa warna-warna liya sing ketok serem nalika disawang. Sing model ngene iki pertanda sing elek. Lek enek kupu-kupu mlebu nyang omahmu sing warnane ireng lan nyeremke, kuwi artine tamu sing bakal teko nyang omahmu duwe niat sing elek. Duwe niat sing iso ngrugekne keluargamu. Mbuh kuwi utang duwe ora nyaur. Mbuh kuwi duwe rencana-rencana jahat lan sak liyan-liyane. Terus lek enek kupu-kupu mlebu nyang omahmu, kok kupune menclok nyang kursi utawa meja. Kuwi artine tamu sing bakal teko nyang omahmu kuwi tamu sing tekan panggonan adoh. Mbuh tekan luar kota, nanging ya iso wae yen enek kupu-kupu sing menclok nyang kursimu, artine tamu kuwi kurang cedhek karo awakmu, ora sepiro kenal. Terus lanjut, lek enek kupu-kupu mlebu nyang omahmu, terus kupune miber ngubengi awakmu, utawa menclok ning tanganmu, ning kupingmu, utawa ning panggonane awakmu sing liyane, utawa menclok ning gegermu. Kuwi artine tamu sing bakal teko kuwi wong sing wis cedhek banget karo kowe. Mbuh kuwi dulurmu dhewe, mbuh sahabatmu, mbuh wong-wong sing kok tresnani. Lah terus enek meneh, yen enek kupu mlebu nyang omahmu, terus kupune mlebu nyang kamarmu, iki yo enek artine dhewe. Yen enek kupu mlebu nyang kamar, iso diartekne tamu sing bakal teko kuwi wong sing wis cedhek karo awakmu, bakal nginep ning omahmu. Oleh percaya, oleh ora, buktekno dhewe-dhewe. Lah terus piye artine lek enek kupu ora mlebu nang omah tapi ngur miber-miber ning ngarepe lawangmu? Kuwi artine bakal enek wong sing nekani nyang omahmu. Nanging biasane keperluane cuma sedeluk. Mbuh kuwi tanggamu sing mara nyang omahmu ngeteri jangan tewel utawa jangan bong, jangan terong. Mbuh kuwi sing teko pengamen nyang omahmu. Mbuh enek sales nawakne panci, nawakne gelas nyang omahmu. Intine lek kupune ora mlebu nyang omah, biasane sing teko kuwi keperluane cuma sedeluk. Cukup sakmene wae. Muga-muga kowe kabeh wis ora bingung meneh lek enek kupu mlebu nyang omah, apa artine, apa maknane. Sepurane yen enek salah wicara utawa salah kalimat, padhe nyuwun pangapura. Rahayu, rahayu, rahayu.